mencolot nang aku itu munggo. Ini rencana ke bian-bian kait keturutan saiki soalnya lagi menganggur. Tadi timbangannya kalau apa-apa mending ngonten. Dan ngonten kali ini adalah mancing mania Majrot di depan kuburan kali. Ini ada sungai dan ini ada kuburan. Biar suasana makin mistis di pantai ini. Iya. Itu mau hinggil apa? Mancing mania Majrot dengan pencahayaan senter. Duh, duh, wes suruhkan. Iki ngestelek. Wah, tandai. Tarlek. Wes yo, iki mancing mania Majrot dina iki engko oleh akeh opo enggak? Ya, delokan video sampai mari. Kira-kira arek-arek iki engko oleh piro? Sing iso badhe. Iki opo iki? Kaos. Kaos lah. Kaos. Situ ayo. Iya. Kurung launching soalnya rek ya. Kaos kamu. Siapa yang gaya kaos kamu? Ono. Wis ngerti kan video-video sebelumnya aku gaya kaos kamu kan ono 3 desain niku. Wis komen tercepat dan yang paling tepat akan mendapatkan kaos kamu. Ngono rek. Iya. Aku melok oleh Mas. Aku melok oleh. Kak oleh rek, ini khusus subscriber, oke? Wis, budal rek. Budal. Aku enggak sopo. Lah menang rono rombong. Nang kene enak iki. Nang arep menang rombong. Nang arep rombong. Nang arep pendusa. Pendusa iso. Pendusa. Ya oke, ngarep lagi. Paket aku. Jomble apa rono rombong. Ate kono benar wi ya. Iya. Eh, wes, Mbak. Dene, Mas. Ini Mas ganjil lho Mas wonge Mas. Limo ganjil lho Mas. Iya rek. Gak kene mung padha yo Mas kene pamut. Kudu genep lho. Kene yo. Mas ojo nanggung Mas. Temen ojo nanggung Mas. Nandi? Ojo Mas kene tengah-tengah. Tapi bayanganku mbok bayangan. Tapi medeni. Serem nang arep ndelok. Lah iya medeni. Lah iya apa? Bayangan suara terlalu banyak wes nanti ngapa ngarep di sana delok spot isi em eh iya delok spot isi em kita nonton ada nale kuburan rek delok kali ae delok kuburan koyo ana bayangan delok kali ae lho iki ae oh ya jampi ra ki are-are nganggur di mana ngeletek ae ya. Mending konten, saiki jam 12. Saiki lak kemis iki. Pas setengah siji ya. Setengah siji punjul. Rong menit. Oh iya mangane, wis tangan. Oh 0037. Hari Kamis tanggal 2. 2. Oke. Wis bismillah rek, sing penting yakin. Nanti kono ono giveaway nih rek mancing dino iki. Eh tapi jawabnya nang direk, aku nak balas sih apa tulisan? Kau DM, ditakon nih gini. Oh iya, IG IG. Ini penjeneng apa mas? Oke, komennya tak jaluk i akun IG, langsung alamatnya tak on ngirim nang gue IG. Tadi kok sing jawaban paling benar akan aku suruh ngirim DM di Instagram. Kira-kira dapat berapa? Ini keranda mayat. Dan itu kuburannya. Ini mayatnya. Eh, ojo ngomong ngono rek. Uy, opo rek? Ngono jomblo lah gue. Pancing apa kata oleh kon rawa ini.
Electing iku kudu ngurup terus iki, Rek. Iya, Rek. Ini tak tutupi. Oh. Etok. Gak mau ngedeni mau gue lo. Lampu nggak ngetok sih. Ini harus kebuka tak mas. Wih. Wawe. Kaget mas, wawe mengerikan nih. Dari Pak Mae. Yo, brek lap-lap brek. Ampu e. Wis ame wong lus. Sak ono gambar komo. Tolo piye? Piye nek kan gak pula sih. Kayan. Kono kok ana. Ini pancengku. Wis ya. Kaget mulu saya. Wis. Digal. Wis oleh. Urung. Ya, bayangan. 1000 bayangan. Ini kuburannya, guys. Ambil bahan. Ningali mawon kok. Oleh iwak, oleh klambi komo. Sopo sing sok badhe kira-kira kok. Badhe nek. Arek-arek iki oleh iwak pira? Tak kon nulis nang komentar. Gurung launching tapi aku wis bagi-bagi kaos iki. Akeh sing takok e. Kaos gak didol aja, kaos gak didol aja. Jelas dong, tapi tunggu nanti launching di Shopee. Pi sopi pi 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 pi. Sing dapat keringetku jadi. Coba ngomong. Sing dapat keringetin dolit. Kare anyar dong. Kan kok tak jaluk ukuran nih. Kan dia buat jaluk muri. Jaluk muri. Abang ngecap. Oh, Bajar. Barang itu kayak kakak kok. Bajar. Boleh. Apa, Deng? Kayak udah jebol kok. Iya ta? Sisi-sisi apa? Baru itu tank. Lali kok. Grembul kene iki mang gak ono sing ngoleh rek. Menjar ngono lho. Engko sing medhi sik siji ya. Gembul ngene. Ono gak apa-apa. Bergerombol. Oleh judule gak arep kuburan lah andeng nang ngono. Oh ngono pokoke kudu area harus di area ngarep kuburan rek. Kali sing ngoleh ket mangke. Netizen menunggu iki rek. Karir turun aku no. Kurang ikat lo. Banjir, banjir lagi. Wih. Wah, orang hantu iki. Berang hantu ah. Pindah-pindah jat ngecek iya ada juga termometer baru ngawal jesur lagu yang seru nih mas. Eh? Apaan ya kan? Versi metal. Versi metal. Versi metal. Eh kan nanti rek?
Oh iya. Iya, pokoknya ngarep kuburan. Eh? Oleh pelimbing. Kak mancing berarti. Mancing. Oh pancing ini. Eh apa? Apa aja? Uang. Wow. Wah. Ono tanda-tanda? Ono. Oke, mantap. Ini beli bingi. Ono. Biasa. Oh ya. Tapi iya tenggak iki, Mang. Kodok. Hah, kodok. Nang kono ono tanda-tanda. Wetan. Iwa. Iya. Tenggak tapi. Apa mat? Eh? Kalau apa boh? Kalau dah tu mana? Korene ya ora arek ya. Nek nang oleh. Eh. Sebelah kono rek. Ngarep. Apa jar? Heh. Sebelah iku lho ono iwake. Halo oleh nang kene. Heh? Iya. Jadi di situ tadi nggak dapat-dapat, akhirnya pindah di depan pintu gerbang. Tuh. Tengah mangono muruk apa? Di. Tekel. Kan kok yoyo ojar. Delok wae. Kayak murup-murup aja. Mengecek situasi. Tak rindu tuh. Jelak apa lo? Heh? Mereka oleh-oleh. Ya terus apa sih nentok no aku nentok no? Heh? Iya. Pancingin ditinggalin gini yo. Iya, tinggalin gini kabeh. Iya. Mari-mari lah oleh. Heeh. Ya wis, oke. Dadi iki berhubung ka Eh? Ayo bocor. Ayo bocor sik gringingen aku. Merinding bulu kuduk. Kita patulinan itu. Kan kok mendolong nang aku itu munggo. Mas. Ini kelepaan ini pula kaget sejantan dalam? Iya sih gak mau nanti lo lapo nih gak jual nih ayo lore kali ya bosan ketinggal sampean mas aduh Dek-dek-dek-dek Eh? Cepun Dalam Aku mang yo Nge
jadi ketok saya. Nggih. Aku lho ya ketok. Lah kan dipocok ke temen dulu, gak ngono lho ya. Lho nah parno nae kon eman sentermu pancing. Ya bre. Parno lho kon jo senter. Jadi ya kan senter kan ya. Iya. Koceng dah yuk. Pindah. Eh, gak mesti wong gondrone kendel, Mas. Hei. Eh, apa lu? Duduk iku wae. Ini iki lho, duduk arek iki. Kota anu gua. Kon tu mau lah pocokan jeprek jeprek ngono acara lo digalo. Dari Valon ya. Ayo. Ayo wis. Sampe tem mriku mawon Mas, nggih. Hah? Sampe tem mriku mawon aku kan mangkane gak tau oleh belayu kan emang centermu emang sebarang. Nggih nggih nggih. Ya ayo car. Apa rek? Iku lho. Tendennya. Jambakan-jambakan. Ndi sih? Jambakan iki. Tahu gue rewet tangan nih mas. Teke leireng biar. Arek-arek ngepreng, Mas. Pun ngapunten lho, Mas. Nemon pocongan gak koyo ngono, ngono lho. Lho sampean asli pernangan nemoni pocongan ten mriki, Mas? Iya. Sebelah pundi, Mas? Nek loro, buyu-buyung, gak koyo ngono. Oh. Merinding wae saiki. Ya, ya lak noti merinding. Biasa ngono. Iki lak kanca se. Nggih. Oh ya weh. Ajen diniati ngepreng lari sing kali niku wae lho. Iwan masuk. Un ngapunten sing kata Mas, matur suwun. Mas mung tak jebul tae mbak iku mau. Kaseng ditembak ae. Eh tapi wong ku majare sering nemoni podong rek. Nang kene ya. Iya. Ambek guyu-guyu bareng. Mengkani kok iku, paham. Kon mau nang kene yo, Dio. Tapi kalau termasuk nek prank bisa Mas. Iya. Wis. Kan dalek nomor. Wis ya. Iki niate mancing nang ngempreng, Mang. Kabun dadi. Ya oleh, Mas. Iya, ya rek iso uwe iki ono sak jam lebih. Wis rek ya. Iki kaos e opo? Kasih to berarti. Disimpen digawe konten mene mancing ya. Yo. Yo. Mene soalnya kajeng mancing mana nang gone kali ya. Jadi kaosnya dilipat gandakan yo. Tadi meneh sing iso kan meneh iki rencane kase mancing maneh nang ngene kali sing iso jawab tadi dua kaos akan di giveaway kan. Oke. Wis rek yo konten dino iki wis mari kira-kira meneh ngonten apa maneh enten ana video berikutnya oke. Oke. Ojo lali. Like, comment, share, subscribe. Ya apa car? Woi, gimana? Iki arek loro sing gak ro iki nek kena prank. Iya. Eh, arek loro. Awal-awale dilene diucro-cro jenengan. Kelo ambuen nak, ambu batang. Eh, kon sing kon gawe apa, Tung? Iyalah. Eh. Tepung iki, Mas. Apa mau mari? Lho, mau meja mang tangi ta? Enggak, ya golek-golek mah mbek. Pertama, Mas, nemu bote-bote, pakai. Apa ijek? Tepung. Oh, kanji. Kawan wae. Iya, tak delok ana wale itu sane. Gula. Moni Andi. Berarti gula lah iki. Tutuk, bali mana maneh iki. Tepung mawar. Tepung spren. Tapioka. Iya, tak kancan. Eh, ra podo koyo ngono iso ane. Iya. Kakara ta letal, mari ta letal. Eh, delok nomer ta, Mas. Ganti horor ae Mas iki, Mas. Ya wis. Oke.
Oke, lanjut konten mana ya? Siap.